dari ya Allah astagfirullahaladzim ya Allah piye ini heh kalau mau piye toh iki ti piye toh ti ganti posisi kosmetik orang kaya sak meneh luarang ya ram yo sine iki apa meneh engko leke cacah regane iki apa meneh engko kanca-kancaku lek regane kosmetik iki mesti mlomot terus minta lang ono lintang ora kok perjuangan yo kabeh butuh perjuangan koyok tak pasangan ki butuh perjuangan lah mas bejo ki koyok ngono bot nih malah nyonyo atiku lancen aku perlu tak tinggal ya saiki tak bisa ae iki madu enano aku nyoping nih Surti ya Ti? Surti? Dan Rene Ti? Ya dan Rene Ti? Ti? Surti? Ti? Apa Ti? Rene Ti? Kosmetikku seko Ti? Ini lho, warna lho Ti kosmetikku Ti? Kenapa boleh lho? Kosmetik, Ti. Ini lho, gila anaknya. Dari ini orang kumayu koyok ini gila. Iya, Bu. Beh, ini larangnya lah lho, Ti, kosmetik ini. Masa tuh, Bu? Iya, ini gomongnya. Nah, ini arepe tak nganu, maka tak beko ini, maka lho, Ti. Iya, kenapa tuh, Bu? Beko, maka lho, Ti. Di beko, di foto-foto, di rekam-rekam, maka lho, Ti. Terus baru kok digelok wong akeh ngomongane. Kayak ayu sendiri betul-betul ngono kan to, Bu? Heeh, lha iya di BO, BO ngono kae lho. Mosok ora ngerti to kowe iki. Anu BO kok ora ngerti, cah nom kok ora ngerti, aku wong kuwek ngerti kok. Wah, niku iki jamet endos iku lho, Bu. Kok gabres-gabres apa ta? Kok gabres-gabres ki apa? Sing dipotong dipotongin iya mau kain lho mau kain lho Ti ini jenisnya bu bu niku lihat terus apa? Unboxing bu alah terus embok tanggung dok terus saiki unbox apa unbox? Unboxing bu unbox unbox bu sing cilik kan suara kamu Ti sudah ketok Ti kuping kurang masa ke sandiku lah ngomong lirik unboxing bu oh jawabnya saya sebarang ngebok-ngebok wes pokoknya Ti oh ini kok Renek kucaya apa ya gue mau suara ini gue mau Surti ya Renek Iki aku rekaman disik ya baru-baru tak bagai neneng aku kok ganti dulu? Wong kok ngono lho, Ti? Ya, sini bu, ini jentrek-jentrek ini, Ti
ngene, juga kayak jentrek ngene. Yo, pas ganti dimulai. Tengok kayak ganti mulai. Ngene, kita tak api rapi. Kamu rekaman sing api, bangun kok iki dhisik rekaman ti ngene ti sret, ngono lho ti. Sing api lho ti. Nggih, Bu. Engko yo marai ra menarik lek ra apik syutinganmu. Kok pinggir barang lho, Ti? Nah, yo ngono. Aja mangke tok nek aku lho. Nah, yo ngono lho, Ti, apik Ti. Wes, wes, wes apik. Lagi dinti foto nggih, Bu. Ngene, Ti wes ngene. Thank you.
Yang ini gila, lek memang wis uritane cacing kremi yang ini gila. Ayo ini gila. Lu itu nyapa kok? Aku nyapa gini. Ayu koyo Maradona lo kalau ti Maradona ni sopo lo artis sing ning ngendi kae sing ning luar-luar lo kalau ti leke primadona halah wis embo jenenge sapa pokoke sing penting aku ki gen kawul lo ti awakmu ki yo awakmu ki masih desa pacakan ki ojo panggah ngene iki ae lo dadine iki gen kawul kawul ki lo opo ih kawul ki sing biasane minggu nyelekmu awake dhewe ning warung ngono ka lo ti lek kae iki jenenge gaul oh alah ngono ki gaul iya sing rambute nginger-nginger dibentuk-bentuk ae terus heeh ngono ki kok kawul kok gaul oh ngono kuwi lho lek ngono ki prime jenenge tiwul berarti tiwul lek enak dipangan kuwi lek panganan gak enak-enak ngomongkui ya berarti ya cabul lho ti cabul gak ibu kun oh bukun kaya cabul lho kaya alah mboh wikis tidak ngomong-ngomongan kok selindro tuh kok ngendi-ngendi ki jani nyapa lho jani ki kurang mana nopo wiki untuk mu ya jok goblok-goblok kono lho ojo desa-desa yuk timbang wiki tuwek-tuwek bacaanmu kaya ngono orang nyebut aku jemen lho tilek kok nek aku sih ora tak pacaki lho. Nggih to. Ibu ya nyeluk aku. Oh iya, oh sik gak ono. Sik. Nggih ngopo Bu? Pripun? Lo pacakanmu kok koyo ngono to, Jem. Kiki kok dengaren macaanmu ki denok deblong koyo ngono kuwi. Nggih Bu, kula aku kula ditumbasne kalih rakyat kula ditumbasne kosmetik dek wingi Bu. Ya ngono kuwi lho, mangkano sing gemati ambek bojo. Teh. Bu tiyang dandan-dandan kapan to Bu mari nilek referensi niku Bu. Kok referensi ki piye to? Ilatmu ki kesleo lo Jem, duduk referensi. Tapi renovasi. Oh nggih, Deng, kok referensi? Ndelok. Ayo wis memang pedal omonganmu ki. Renovasi Jem. Si wes jajal bale nono neh referensi piye to kok sik panggah referensi iki diomongi renovasi lha nggih Bu referensi
Reno. Alah kowe sembuh. Oh, nggih. Ra. No. Pensi, nggih. Alah kowe sembuh. Ya lah wis memang ilat niki ilat wis kadung peda jowo desa angel lek dijak modernisasi ngono kae iki angel jem wis barang omong wis ora jem ora kosmetikku ning ngendi ya oh kosmetik Bu, Softi kula ningali kosmetik. Softi teng pincin mau anu, Bu. Macak oh, Bu. Kok kosmetike sinten? Loh. Digawe Softi. Kok yo kurang ajar men bocah kuwi. Wis dikuken kono gek ndang digawa rene. Oh, nggih. Aku yo tak macak. Ben anyen koyo ijin. Saya tak golek ijin sing anyep. Ibu Kiki entuk arisan jadi ini tapi diwe angpau aku barang ini diwe cari apa kamu sih diwe dan mau dan masa dan rono dan kejar kejar bocah goblok ya kamu titi sorti kok mau kapan mengko seneng ibu maka anu toh bocah lek diomongi lek dijak diwarai aku sih gak gelap ya ngomong akhirnya tak pokok-pokok terus saya gini kapok kakak mau ikan? Enggak Softi mana yang di Softi? Tunggu ini celok ini mana? Kayak mana tak kawan nyelok jem tak darah tak kawan kawan ini bukan celok ini kenapa bu? Suwimet yang mau teko kalau apa radio mau ikan jem lek tak kawan Rene sampai tangi tak kawan nyelok gak pacak anu kue kok jebret kabel nyapa kue ya Allah ini emang jeblek gara-gara jem barang-barang sih mau omongin panggah jem ya sih mau anu sih mau tuduh panggah jem ya kosmetikku aku mang diomongin jem loh ya omongin kosmetikku mau gawe ning buri mboten kosmetik kok kosmetik nopo alah mau ngomongin jem ya ngono saiki di kosmetiknya dan digawarin nih wes lah popo lek memang mau gegay dolanan tapi kurang aja lek mau balen ini nek diten ono tak potong gaji lek ono tak tugel langsungan gajimu bulanan iki Bu wong bocah kok greget nih pacakane sapa kosmetike sapa kosmetike juragane yo digawe dolanan digawe pacak-pacakan rumahsane kuwi iki kosmetik murah ngono ya kia jimu kuwi sauli mangulan ego mesti iso kuat kuku kuwi ngene kok ora kon aku setruk ngerasa nih bocah-bocah koyo ngene iki yo ngalah nyucu kok kena melemet aku ra nggae kosmetike bose diarani nggae kosmetike bose yo ngene lumayan yo jeng nyapa iki jenenge kosmetike sapa? Kosmetike sapa? Iki kosmetikku. Aku diarani. Diarani sapa? Diarani Bose. Iki kok kosmetike. Diarani yo bene lah diarani mau diarani ta ae. Iki aku siapa iki? Diarani kosmetikku. Wes, aja macam macam. Penggayamu aku siapa? Rayu waktu enggak mulai. Wis Sofi, aja mesti terus Sofi ambil aku titi. Pokoknya sebenarnya tak banyak ini ayu kon. Wis tak rasanya sih. Iya wis bawaan yang lebih masih kalau lo titi kimi kan susu bos kimi kaya. Ini wis sama aku nih. Jojo maaf.